Hai anak-anak, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Pak Toto, kali ini di pembelajaran Bahasa Jawa kelas 3. Baiklah anak-anak, sekarang Pak Toto berbicara dalam Bahasa Jawa ya. Anak-anak, sugeng pepanggihan malih wonten pasinaon basa Jawi kelas 3 ulangan 5 babagan kegiatan ing omah. Kegiatan ing omah. Apa iku kegiatan ing omah? Kegiatan ing omah yaiku kegiatan kang katindakake ana ing omah. Kapan kegiatan ing omah iso kok tindakake? Ya, kegiatan ing omah iso ditindakake nalika wis mulih saka sekolah utawa lagi prei sekolah. Apa wae contone? Contone kang kapisan yaiku ngrewangi gawean omah. Kayata asah-asah, nyaponi latar, ngepel jogan, lan ngrewangi ibu masak ing pawon. Sapa sing gawene ngrewangi gegawean bapak lan ibu ing omah? Ya, kuwi kegiatan sing becik. Kowe kabeh pikantuk pahala insyaallah. Apa maneh contone? Makani ingon-ingon. Sapa sing nang omah duwe ingon-ingon? Aja lali sregep dipakani ya supaya ingon-ingone sehat lan ora lara-laran. Dolanan. Ya, dolanan ing omah pancen marai seneng. Nanging aja lali wektu ya. Pit-pitan. Ya, sapa sing seneng pit-pitan? Pit-pitan iku uga kegiatan sing apik amarga marai sehat. Bal-balan. Bal-balan iku uga wujud olahraga sing becik. Kowe kabeh iso nindakake nalika mulih saka sekolah. Sinau. Ya, sinau ing omah uga perlu kok tindakake saliyane sinau ing sekolah supaya ora lali pelajaran. Salat jamaah. Ya, salat jamaah ing omah iku uga becik amarga kowe kabeh iso salat jamaah bareng bapak lan ibu. Nah, anak-anak, kegiatan ing omah iku ana sing becik lan manpangat, uga ana kang kurang becik lan ora manpangat. Apa contone kang becik lan manpangat iku? Contoh kang kapisan yaiku sinau. Ya, saliyane kowe kabeh sinau ing sekolah, aja lali sinau ing omah supaya ora lali pelajaran. Contoh kang sabanjure yaiku ngrewangi gawean omah, kayata asah-asah, ngepel jogan, lan nyaponi latar. Bapak Ibu bakal seneng yen kowe kabeh gelem nglakoni. Makani ingon-ingon. Makani ingon-ingon uga kegiatan sing becik. Terus apa maneh? Salat jamaah. Ya, salat jamaah ing omah uga kegiatan sing becik amarga kowe kabeh iso salat jamaah bareng bapak, ibu, mas, mbak lan sak panunggalane. Apa contone kang kurang becik lan ora manpangat iku? Contone dolanan game nganti lali wektu. Hayo, sapa sing sok dolanan game nganti lali wektu? Iku ora becik lan ora manpangat amarga marai bodho. Merga lali marang pelajaran. Nonton TV nganti kewengen. Ya, kowe kabeh aja nganti nonton TV nganti kewengen amarga engko marakake iso tangi kawanen. Dolan nganti lali wayah.
Sopo sing sok dolan nganti lali wayah, wis surup durung mulih, ya iku uga ora becik. Wayahe surup, wayahe mulih lan adus. Nah, anak-anak, itulah tadi pembelajaran kita hari ini. Semoga bermanfaat buat kalian semua. Pesan Pak Toto, tetap semangat belajar dan jangan lupakan doa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.